Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Sakjek jumblek dadi dagelan cakut iki ditanggap wong Ndawa Agung. Hajate apa iki, Mo? Oh nggih. Wis seru. Dagelan kok diwarai. Sedekah desa, sedekah bumi. Muga-muga mari bancaki desane rakyate kabeh sak lurahe. Paringi seger waras panjang umur. Muga-muga rezekine melimpah ruah. Muga-muga nang iso tindak Mekah Madinah. Allahumma sholli ala Muhammad. Berasku tadi pangan pitik nandur pari nuk tengah sawah. Durung dinikah kok wis meteng dhisik. Nek ditakoni jari amal jariyah. Salahe dhewe kate nyah-nyoh. Munggah wuwung tiba ngeblak rondo Ndawa Agung bokonge ronge mblak lemu-lemu ayu-ayu guyon-guyon dolor ya sedekah bumi mula saben taun ayo diberi gak ana batal karamecak agama cuma ojo lali ayo kirim ayo kirim donga Pak nang gone sing babat desa supaya dosane di ngapura sing senajan kula dhewe Pak Bu ya melok ndongakno muga-muga masyarakat Ndawa Agung kabeh uripe apa temen cak saiki jaman wis tuwa buktine akeh dulur sing dadi wong wong sugih sing padha mentolo uga akeh anak sing bani karo wong tuwa akeh penjahat sing ngilangno nyawa kok tega mentolo karo sak padha
jadi di mana-mana silih berganti banjir melanda korban pun jadi alam berguncang itulah gempa bumi dulur kok selalu ada menghancurkan harta juga manusia tak peduli yang miskin tak peduli yang kaya tak peduli yang kafir tak peduli yang beragama jare kabeh iku cak peringatan Tuhan kepada orang-orang yang tidak beriman mula dulur-dulur ayo kembali ke jalan Tuhan supaya kita kabeh diberi keselamatan Allahumma amin. Hajate sedekah desa ana sing ngarani sedekah bumi ana sing ngarani syukuran sedekah saka tembung sedekah nek bahasa Quran as-sadaqatul tatfaul bala nek wong doho agung sregep sedekah mongko bakal ilang balak sengkalane Allahumma ana sing ngarani syukuran betul kata Quran la in sakartum la azidanakum wala in kafartum inna adzabil sadid nek wong doho agung gelem bersyukur bakal ditambahi nikmate karo Gusti Allah sapa sing gak gelem bersyukur maka tunggu ajab Allah yang sangat pedih sekali kula seneng main teng mriki lurahe sak pamonge sak panitiane sak rakyate kula delok kompak walaupun ini termasuk desa tapi kula tingali pembangunannya sangat maju sekali gak keri karo desa liyane mergo dipimpin karo Abah Haji Warsito lurahe kula seneng kula rungokaken mawon berita Abah Haji Warsito sebagai kepala desa yang sangat memasyarakat mula Pak Bu mbok menawa Abah Haji Warsito nyalokno malih monggo didukung nggih monggo didukung nggih monggo dicoblos nggih monggo didadekno malih nggih alhamdulillahirabbil alamin kata nggih berarti iya al wa'dud dainun janji adalah hutang begini iki Pak Lurah sak rakyate mensyukuri nikmat Allah atas nikmat-nikmat yang diberikan kanggo wong doho agung mulane nek wis dikeki nikmat karo Gusti Allah nikmat kesehatan nikmat rezeki nikmat keselamatan ojo lali Pak ayo bareng-bareng syukur kepada Allah tidak sama dengan yang lain, bro. Alal kafi salatullah ala safi
salamullah bimuyidini kholisna minal balwa iya Allah alal kafi salatullah ala sabi salamullah bimuyidini kholisna minal balwa iya Allah aja padha seneng lamun mundak-mundak dadine ketun urip aja padha gemrungsung pungkasane pikiramu bingung kok sing sareh lan sing sabar mule sembarangmu jembar urip aja padha grusa-grusu mundak ketun tembe mburimu alal kafi salatullah ala sabi salamullah bimuyidini kholisna minal balwa iya Allah yo Budi Wijaya eling-eling menungso padha ilingo aja sira ngumbar nafsu angkara aja dumeh sira saiki kuwasa antenono hukumane Gusti Allah hati-hati menungso ayo hati-hati eling-eling aja sampe lali wong-wong cilik iki dongane mandi sapa sing korupsi pasti hancur ketiban kursi alon-alon waton bisa kelakon gremet sing penting sampeyan slamet ati mantep imanmu kudu sing jejeg hasil maksudmu lamun lulus ujianmu dulur-dulur ayo padha syukur marang Gusti Pangeran kang maha luhur ati mantep siramu ben panjang umur sapa sing bersyukur insya Allah rezekimu syukur amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah reh sampai pegel dagelan 18 gak ono sing metu. Apa-apa Mas apa Mas? Ya Allah.
Salatullah salamullah ala tohar rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Ilahi salimil ummah minal abadi wa ni'mah wa minna min hamil ummah bi ahlil badri ya Allah Salatullah salamullah ala tohar rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Tawasal nabi bismillah Wabillah ya rasulillah Wa kulli mujahidillah Bi alil badri ya Allah Dong dang dong ding dong dang dong Dong dang dong ding kuntet gendeng Tak dong ding kuntet koplak Gak duwe isin Isin lapo kumpung ada omah. Nek omah apa? Ya sukan putuku. Kan duwe isin gak ditabuhi kok cek joget. Lah rumangsamu aku lapo ngene iki. Kelugat-kelugit iki ya joget. Gendeng ndoho aku nggone joget. Joget. Ora. Lah lapo? Entelek duwe jagane arisan menesuk Buwan deledek. Bayarane wis akeh kok. Apa? Bingung perkara buwan. Lho, buwan deledek. Kon tak kandhane arisan iku nunggak loro. Penitipan. Lah utang? Lah nek perkara utang aja dibahas bab bojoku utang syariah banda. Ya Allah Gusti, sampai diutang syariah barang. Lho ya duwe rek. Syariah ambek apa? Ya mekar. Apa guyu? Ambek apa nih? Amarta Senen. Ya Allah Gusti, kon kok apal teh? Apa ya apa bojoku gak nyicil belas tae. Det, ngono ku jarine ana sing gak bayar, kancane urunan ya, Det. Ya urunan kakekmu ah. Urunan digawe mbayari sing gak bayar. Dana talangan iku. Oh, Dana talangan dudu urunan. lalar gawe. Lho gendeng aku niku. Gak melok batok duwike kon bayar. Iku ana prasastrine goblok. Nek kate gak bayar dihukum kapok kon. Ana perjanjiane. Ana perjanjiane padha men diutang bangun tak kandhani. Nek utang 5 juta bayari piro? Dipermudah 250. Saiki 2 minggu. Nek 10 juta? Ya 500. Nek iso bayar? Dibayar. Nek gak iso bayar? Ndelik jeding buli kono. Ya Allah, Det, kabari bojomu tau dadi ketua, Det. Alah dadi ketuane syariah 2 minggu kok tangi pedhot ping 4. Det, udah diguyu ibu-ibu lho, Det. Temen yu. Aja guyu lho pernah kita apa menan bojoku lho kandhani. Gak isin ngomongno utang diguyu ibu-ibu Lho, rumah samu sing guyu teng ayu iki sih. Rumah samu sapa? Sapa? Le ketuane syariah iku. Ambemu ku Det dikerwek wong kene kapok. Ah dikerwek ya tak kerwek dhewe padha-padha utange kok. Ya Allah Gusti, Apa? pangeran. Det. Napa? Dua gelan bayarane akeh jek ndutang. Lho, wong utang ku syaraté wong urip. Engko kene iki rumah samu ya apa? Wong kene gak tahu ana sing utang. Gak ono gendeng wong kene kate ndutang. Doh Agung masih desa. Masyarakate cukup-cukup. Gak mungkin utang mekar. Gak ono sing utang apa maneh kate krungu utang, krungu wak lurahe langsung diparani. Kayak duit. Didugang ngono. Sini ajare ngono. Abah Lurah Haji Warsito. Abah Lurah Haji Warsito. Heeh. Iki bahasa Inggris sudah mengatakan Ya apa? Armstrong leadership. Maksudnya? Seorang pemimpin yang patut mendapat acungan jempol. Merakyat ya, Det. Semua pemimpin nggondo agungi termasuk Polo Sunar. Sapa? Polo Sunar. Lah kon kok kenal Polo Sunar? Lah gak kenal ya apa glenang jelak petuk aku kok kono-kono. Lambemu kon kok Lah apa? dikerwek bojone kok Lho, sasate ben malam minggu kok jelak.
Polo Sunar. Iya. Ambek komplek. Pelek, Bro, padha ndelek pitik wedok. Lambemu kancok-kancok jelak banget. Ya gak ngono Pak Lurah iki saking senenge, sak penjalukane masyarakat ditanggapno. Sok tahun maneh nanggap Budi Wijaya maneh. Rencanane ngono. Pokoke nek dadi lurah maneh ditanggapno Budi Wijaya. Jelas, kon malah wedongane wong-wong. Heeh. Nek tajar maneh, daftarno maneh dikoko nyoblos. Heeh. Aku moh nyoblos. Lih, Moh jojo. kon iku jarene apik karo Pak Lurah. Apik, Bro. Kon kok gak gelem nyoblos. Lah nek tak coblosi lho wong pirang kampung nyoblos Pak Lurah gak bolong kabeh awake. Gendeng kon iku Lurah disusuki ngene iki. Maksude nyoblos gambar. Maksude nyoblos gambare. Iya. Edet nuwun sewu, Ret. Kon mung ngarani Pak Lurah bahasa Inggris apa? Armstrong leadership. Iku bahasa Inggris. Ya iya, Rek. Maksude Loh. Seorang pemimpin yang patut mendapat acungan jempol ya Pak Lurah iki. Haji Warsito. Haji Warsito. Det, nuwun sewu, Det. Kon kok pinter bahasa Inggris, Det. Yeay. Padahal aku, Det, gak pamer. Aku ki S1. Aku gak lancar bahasa Inggris. Lah, pakai satu pamer do agung. Timbang kon. S3. Loh, iya, Det. Masih dagelan S3, Bro. Apa ae, Det? Es lilin. Loh, Es degan. Loh? Es apukat. es teler. Kuntet gendeng kon iki. Ya gak gendeng ya kan dagel. Kon kok kene kok pamer bahasa Inggris. Lah. Takono bahasa Inggris, ojo sing enteng-enteng. Takono jerone bulan tak jawab. Iya ta? Lah ya temenan. Det, Apa? dhuwure bulan ana apane? Sopo tau rono? Gendeng akon bulan ditakono. Isomu bahasa Inggris paling ya iku tok. Lah wis takono Tut, mau kalah. Oh, name you? My name is Kuntet, anake mbok. Alah. Bahasa Inggris kok dikeki anake mbok. Ancene aku nyeluk mbok. My name is Kuntet, anake mbok. Oh. You can speak English? I can speak English sedikit-sedikit. Apa sedikit-sedikit? Lu ancene iso mek titik tapi jelas. Lu enggak nuwun sewu. Nek kon paham bahasa Inggris, Nduk Esa. Tiap-tiap kata benda dalam bahasa Inggris pasti diawali dengan kata De. Oh, ya berarti lho kon. Inggris mantune Mudin. Ya berarti paham. Ya paham apa maneh sing nonton ayu-ayu tambah ngegles. Tiap-tiap kata benda dalam bahasa Inggris Diawali dengan kata de. Nek upamane jam 1. The clock. One clock. Nek jam 2. 2 clock. Jam 3. 3 clock. Nek jame bejat. Oh, clock. Gendeng kok. Lah kok takon jam bejat iki lho lha apa lho? Ngono kok jere iso. Bahasa Inggris jam bejat iku gak ono. Tiap-tiap kata benda dalam bahasa Inggris pasti diawali dengan kata The. roti. The bread. Iso rek. Ndewek kok. Roti 1, One bread. roti 2, 2 bread. roti 3, 3 bread. roti 1000. Bread. Lah kok ebret. Lah kayak bread apa mangan roti sewu ya mencret goblok. Tiap-tiap kata benda dalam bahasa Inggris pasti diawali dengan kata the. Ya iya. Ya Allah pinter ya. Lho dikandhani kok mbokmu matek perkara badan iki. Lah kok pinter kon. Lha gak pinter ya apa mantune Mudin. Kursi termasuk kata benda. Ya iya. Bahasa Inggrisnya apa? The chair. Nek meja, The table. nek warna merah, The chair. lah nek kursi abang. Ceret. Kok kancok ceret iku. Lah ya mesti lah kon kursi abang. Ya mesti abang iku red. Tiap-tiap kata benda dalam bahasa Inggris Diawali dengan kata the. the. Nek ngarani wit gedang, The book. lho. Oke ana the Inggris. Nek ngarani buku, The book. nek buku 1, One book. buku 2, 2 book. nek buku 3, 3 book. lah nek bukune runtuh kabeh, Telbuk. belarah kon niku. Lha kan kandhane kok rata kan gak telebuk iki lho. Tiap-tiap kata benda dalam bahasa Inggris Diawali dengan kata the. the ya. The. Nek ngarani klopo nom,
Degan. Lho. Ngawur iki. Lho, ngawur apane? Bahasa Inggris diawali kata de. Heeh. Nek ngarani klopo nom iku degan. Lah terus nek ngarani gendruwo, Demit. lho. Dewek kok. Nek ngarani wong dodok, Demek. nek ngarani wong meteng, Ndegek. lah kok ndegek. Lah nek gak percaya bojomu meteng 9 wulan mlaku lanang ngene. Kundet. Nek ngarani bapak, Father. nek ngarani ibu, Mother. nek ngarani bayi, Baby. bapak cium bayi, Father kiss baby. ibu cium bayi, Mother kiss baby. bapak cium ibu. Bapak merangsang. Lah, Lah bapak lo nyium ibu lo yaminake wong kate gak ngosrong. kon bahasa Inggris sing ngawur. Lho. Meneh kon bahasa Arab. Nek bahasa Arab kok tak kandhani ngeplek ngelontok. Iya ta? Lah lah bahasa Arab durung ono maca Arab aku suruh Arab. Bahasa Arab? Ngeplek. Ya Allah Gusti, iya ta, Den? Iya. Nek ngarani cacing sawah, Al-walud. lho. Bahasa Arab al-walud. Ono ale bahasa Arab. Ana deke, Iya, Dek. wis bahasa Arab. Iya bahasa Arab. Nek ngarani adahe pari, Al-kadud. ya Allah. Lah ya dikandani kok. Lah nek ngarani kulite pari, Al-dedek. kok soal dedek iku lho. Gak pokro blas. Kandhane kon. Terus saiki pokoke ana ale, Ana wis mesti dadi bahasa Arab. nek cacing sawah al-welut. Al-welut. Terus nek ngarani adahe pari, Al-kadud. nek upamane wong nontok lungguhe Murad Marid niki jenenge Al-semrawud. Al-semrawud. nek ana arek nontok orkes tawawuran niku jenenge apa? Al-gelud. Bahasa Arab iki ngeplek, Bro. Mari ngono terus jotos-jotosan, ndase ana sing benjo, ana sing benyonyong, ana sing berdarah. Iku apa? Al-benjut. Kundet. Ya jane ngono kok. Terus saiki upamane pirantine wong wedok sak benulan, apa jenenge? Al-pembalut. Ya Allah kundet. Lah kok takono piranti kok. Kon berarti asli gak iso ngaji. Ngapane? Wong lanang gak iso ngaji, kasihan istrimu. Apa? Istrimu menjadi bodoh. Nah bodol apa? Lah apa wong lanange gak iso ngaji, gak iso nuturi wong wedok. Arijalu qawamuna ala nisa. Wong lanang iku pimpinane wong wedok. Mulane pantes nek bojomu kaya ngono iku. Dagelan kakean cocot kok niku. Wis takon liyane ngono lho. Bojo elek, Apa? ora nyegeri. Masih bojoku elek, bojo-bojoku dhewe lho. Dijak buwo ya isin. Lah apa? Sing penting lah isine. Bojone ireng, rongos. Motone mendulu. Berani situ. Kon ngomong akeh wong nek ngomong cemplang-cemplung. Bab bojoku elek, bab bojoku merongos, bab bojoku ngrawuti ngruwis-ngruwis. Golek bojo kaya aku, Det. Apa? Pelawak. Pelawak itu artis orang terkenal. Jelas. Kaya aku golek Apa? bojo. Pasti cantik. Masih bojomu ayu ya sabrolan bayi papat ae kok. Bojoku sing dhisik almarhum ya cantik. Iya. Bojoku saiki ya cantik ayu. Kesenengan kon ndek bojo ayu. Seneng aku ndek bojo ayu. Ah, wong lanang ndek bojo ayu goblok-gobloke wong arek seneng. Lah kok iso? Wong lanang sing seneng kudu duwe bojo elek. Iku seneng-senenge wong lanang. Ya isin. Apaan? Nuwun sewu lho, Cok. Kon bojomu ayu. Seneng kon? Seneng. Ya, kecemplung neraka ngono. Lho. Bojo ayu kok kecemplung neraka. Wong ayu wong wedok iku wis 90% kecemplung neraka. Sebabe? Nek dijak selingkuh lho gampang. Lho. Iya wong. Ya takonono. Gelem ah selingkuh wong gedabrus gak gelem. Wong ayu gatik. Halo gatik. Ketip ngene budal. Wong ayu. Iya. Akhirnya numpuk-numpuk dosa. Nek numpuk dosa akhirnya kecemplung neraka.
Lah nek kaya bojomu elek ngono iku. Jelas munggah swarga, Bro. Sebabe. Sebabe gak kena dijak selingkuh. Lho, kok iso Nek? Sapa doyan ambek bojoku? Wong bojoku wis merongos, rambuté abang, motone mendolo. Ireng pisan. Ireng lah nek ana wong gelem lah gragas anjen wong lanang. Sik kon mung kudu tanggung jawab. Lho iya. omonganmu. Nek wong wedok ayu, Kecemplung neraka. nek wong wedok elek, Jelas munggah swarga. aku takon. Hmm. Wong-wong Ndaha Agung Iya. khususé penonton Iya. sing wedok-wedok iki ayu apa elek, elek apa ayu? Jelas ayu-ayu. Ayu. Ya iya. Lah besok nek mati, Kecem. ayo ngomong. Ngomongo lambemu. Ngomongo. Wong Ndaha Agung penonton iki lho, ayu apa elek? Ayu, Tut. Besok nek mati, Jelas kecem. ayo ngomong. Tut bojo takon wong Ndaha Agung. Sawaten Tut. boto wong. Takon wong pacu kon Tut. Enggak jawaban. Wong kene iki besok kecemplung neraka tamunggah swarga. Nuwun sewu lho ya. Tak jawab apa anane? Iya. Sakjane Heeh. wong ayu-ayu termasuk wong kene. Heeh. Wong kene iki sakjane kecemplung neraka. Terus Tapi gak sida. lah apa? Soale bengi ki nanggap Budi Wijaya. Melopok konten wong iku swarga neraka karo amal perbuatan. Lah ngono kok mbok takono lho salahmu Kalau dhewe. si urip Ya iya. amal perbuatane apik ya nang swarga. Lah kate ya nek apa? elek ya nang neraka. Lho, lapor tet punakmu iki. Ulere garbis metu. Anake demit endi iki? Endi? Lho. Lapo? Putune Danyang Ndaha Agung metu. Kon iku lapo? Wong bujang buju. Lho. Kon iku lapo? Aku sedih aku. Sedih ya gawon dhewe kok. Lah kon sedih lho perkara. Sedih masalahe apa? Mbakku mati. Alhamdulillah. Lho, bae mati kok alhamdulillah. Lah timbangane nggo donya ya wong kepengine dikurangi situk. Isis. Nek mbahmu mati, ya nang dikubur. Lah aku gak iso ngramute. Ya apa bae mate gak iso ngramut. Tibake gurung mbok kubur. Terus. Cepet to lapor Pak RT, Pak RW. Mari ngono Pak RW engko ngongkon Pak Mudin. Ya. Pak Mudin teko nang omahmu, mari ngono mbahmu terus disuceni. Loh, lah apa mbakku disujeni iku? Ayo, ayo. Apa sih? Tet. Iki Kok tak bacok matamu kon kok. Apa sih? Disujeni goblok. iki ya ngono dublek pisan iku. Bane disujeni kakekmu kuwi. Disujeni ta? Disuceni ku maksude. Ya, apa rek, rek? Maksude mbahmu didusi. Didusi nandi. Nang waduk ta nang tambak kono lho. Iya, senengane mbakku iku. Menenge tatet kon iku tak kandhanane kok. Matene arek ngene hukumane piro sih, Dut? Kok gak sabar sih kon iku lho. Kok iso jajan lho, Dad. Maksude didusi. Eh. Ya nuk pekarangane ngarepe omahmu apa sebelahe omah. Sampai Terus digosok-gosok. digosok-gosok gawe apa? Kertas gosok nomor 4 ku lho. Mesti saja nang begotek. Kundet jotos cangkemmu lho. Kok iso jajan lho, Dad. Ojo ganggu apa sih? Arek gak ngerti temen Wong kok. goblok kok teko bobotan sih ngono. Babano. Ya disuceni apa? Disuceni maksudnya digosok sabun. Digosok sabun. Ya cek resik, cek suci. Mari ngono terus dibuntel. Dibuntel apa? Glancing. Enak kaya gabahe Pak Polo suntar ngono lho. Kundet rek ganggu Ya, ae. bisa, Dad. Tak kandhanane ya, Kok Tet. iso jajan lho, Dad. Dibuntel kain kapan? Loh, saiki tuh, saiki. Kok niku ya ngono saiki. Ngeyel rek. Lho, kaya temen. Kain kapan? Saiki. Ih, kon kok mikir dageran loro kok kaku susu. Bersahe kon kok. Gepeng gak kundet. Maksude kain kapan iku lawon putih, kain putih. Kain putih. Heeh. Ambahe pirang meter? 50 meter. Sing selawe mbokmu, sing selawe raimu. Loh, iya ya. Enak iku. Lho, iku yo ngono enak iku.
Dat, aja plak-plek ambek anake wong. Wong kok sok. Berani bongkar kok gak ngerti. Sabar dhisik apa Cacat lu, Det. Anjenane gak ngerti kok sok. Kain putih sacukupe Sacukupe. manut aturane Pak Mudin. Mari ngono terus ditaleni. Ditaleni kaya apa? Kawat. Nek gak ngono benderate proyek iki lho. Dobol. Iya ya. Minggat sik. Det. Nyingkriyo, Det. Kon sing gak melok gugup kon niku lho. Wong kok gak sabar. Kamu lho tak ana wong mate iku teko. Meneng otak kon iki lho. Gak sabaran sih. Iki ya ngono koplak pisan iki. Ya apa sih? Maksude iku ya ditaleni karo guntingane kain kapan, kain mori iku. Ngono. Heeh, mari ngono terus disembayangi. Nek wis mari disembayangi cukup, Bener. mbahmu terus dilebokno. Dilebokno ndi? Kulkas. Lebokno kulkas yo pleser cek dadi es kristal. Iya. Udah sabar apa sih, Dat? Masalah. Ya apa sih, Det? Aja ngetekno kundet. Kundet iku wong stres. Yang stres ya. Maksudnya dilebokno pendosa. Dilebokno pendosa. Mari dilebokno pendosa, mari ngono mbahmu terus dibudalno. Dibudalno nanti. Nang pasar balong panggang ngono lho. Eceren mbahmu. Duh, iya, mbakku seneng ngecer aja nih. Alah, iki ya ngono. Padha gendenge tibake kok ya. Dibudalno nang kuburan. Sadurunge dibudalno nang kuburan. Nok kuburan iki wis ana wong sing ngeduk luwangan. Lah, jerune pirang meter? 100 meter. Enak mbahmu gembul cacing. Iya, mbakku seneng cacing aja deh. Aku ngatur dagelan lore kok bingung. Ya apa sih, Cus? Ngeduki luwangan kanggo mendem mbahmu iku. Sak jerune sak dedek sak pengawe. Sopo sing awe-awe? Gendane mbahmu no rondo lho. Iya, mbakku seneng gendaan aja deh. Gak kuntet gak gepeng rek megeno atiku anu. Masalah rek. Sak dedek sak pengawe ya kaya wong mulane tanekno wong mati ku melok takjiah. Mbahmu terus dilebokno kuno, mari ngono mbahmu diuruki. Diuruki gawe apa? Cor. Mbahmu ora kono cor. Eh, Mesti san semute gak sok mlebu. Iya, awet ya mbakku ya. Gendeng iki. Ya diuruki lemah. Mari diuruki lemah, mari ngono terus dincepi. Cincepi apa? Gendera. Cek kaya 17 ngene lho. Iya, mbakku seneng karnaval aja deh. Net minggato det tak dugang pisan kono. Wong goblok kok gawe ngono. Iki tak kandhanane cek nang laporan nang RT ngono lho. Kerut-kerut ae aku rek. Dincepi maesan. Cincepi Maesa. Nek wis mari ngono biasane terus diwur-wuri. Diwur-wuri apa? Pines. Juru-guru ki pines wuru-wurene. Oh, cik api ya. Wah, kok tambah Hi, mau beres itu kabeh. Ya apa sih, Cus? Biasane ku diwur-wuri kembang. Lah kembang apa? Kembang api. Hei. Det, kon niku nek gak sabar nyingkriyo ta, Det? Nek gak sabar nyingkriyo kon. Tak kandhane. Masih kembang yang ngerti itu kembang telur tabore ini lho. Ya kembang sing biasae genyekar nang kuburan. Oh iya. Heeh. Mari ngono terus Pak Mudin Eh, buka kitab. kita apa? 1000 mimpi. 01 bantengan 02 pekreket. Det, ya Allah, Det. Kon kok gak sabaran sih, Det. Wijaya kan gadel lagi koceluk ngene lho. Maksude buku sing biasae genelke wong mati. Oh iya. Ngaji sak cukupe, Pak Mudin ndonga. Pak Mudin Nek ndonga. wis mari didongani Pak Mudin, sing takjiah kabeh mulih kabeh. Mau lihat, Cus. Iya. Lah mbakku ambek sapa? Ya emang ngono kono ibu nyangkrek. Emang ngono mbakmu cek ana rundingan ngono. Sakna mbakku dhewean. Aja ngesakno. Anjene ya wis kaya ngono iku carane. Lanjut koyo ngono carane. Mulane kapan-kapan nek ana tangga teparo nek Ngono mati, melok takjiah. Wong urip kabeh bakale mati. Iya. Gentenan. Heeh. Dadi
cek ngerti carane ngrumat wong mati ku ya apa. Ngono ya. Nah mau mati melo mati tak nyek carane. Loh, Gendeng apa niku. ya apa sih? Ya. Sayang. Leh. Rupacare Wong petuk arek wedok wis kena puting beliung ngene lho kok. kok semaput iki lho. Ya apa kon? Apa? Cek jajan ya kon. Sayang. Allah. Aduh sayangku. Aku kangen. Sama sayang. Sama lu nang dia sih tak goleki. Sampe apa iku godhong-godhong murep iku lho tak buka iku sampean kok gak ketok. Jero pencuk arek iki go jero pencuk. Ora ngono ne, Peng. Lihat ta, Peng. Ya Allah, Gusti. Apa sih? Iki pernah apa? Apa? Iki. Pacarku. Ya Allah. Iki pacarmu. Iya sih. Lah awakmu entek ta? Enggak. Wong kon cilik pacarmu sakmono gedine. Duh, tenang ae. Kon gitu ah. Duh, redo. Gitu ya. Redo. Tak sayang tuh. Peng, tak eling no. Apa? Arek iku rondo, Peng. Rondo. Hampir rondo. Lah, baba. Gak enak. Terus apa kayaknya? Rondo. Hei, kau gak ngerti ya? Saya ini aku perawan rasa rondo. Ini beto, rondo rasa perawan. Kowe tau mbok inci pira? Wes, Peng pira? peng papat. Sayang, Sayang, wis gak usah gatekne kanca-kancamu. sayang. Cintaku iku nang sampean iku tidak memandang fisik, tidak memandang sampai istilah status sampean, Aduh, aduh. tidak memandang istilah sampean iki gak nyambut gawe. Aduh, aduh. Tapi aku cinta banget nang sampean. Oh iya sayang, aku juga cinta sama kamu sayang. I love you. Tibake padha gendenge ya. Tut, anjene sing wedok motone mblitek. Lah iya, Sing wedok ayune ngene kok nduk gendakan sosis lho. wong ayune kaya artis. Ah. Lapo kok duwe pacar keripik urang iki lho. Hehe, ya wis papa. Iki besone dadi bojo nek duwe anak ya apa rupane? Ya apa rupanya sayang? Tujuannya sayang. Kaya kecambah kedele. Ya apa kan? Sayang, mbok aku iki dirayu-dirayu apa ta apa ngono lho. Dirayu. Iya dirayu-rayu kaya arek nom-noman liyane ngono ku kan biasa kan memberi kata-kata mutiara Oh, ngono. ngono lho. Dadi pacare iki cek seneng ngono lho. Kamu punya sonhorek ya? Ngono lho, jajal. Coba. Ajarannya aku. Dik, kamu punya sonhorek ya? Kamu kok tahu? Kamu kan bisa menggetarkan hatiku. Sen jajal sampean sayang. Sayang. Apa? Ayammu bakul bakso ya? Kamu kok tahu? Ya be. Kaya beke iku lho. Lah Masalah. kamu ku terusane piye kok beke iku lho. Ya be itu bakso. Cari pantun yang lain. Piye to iki? Bajarane maneh? Goblok sih. Ya apa sih, Cek? Ya apa? Ngene kok katene rabi gak peka blas. Aduh. Dek, Apa sayang? kamu penjual listip ya? Kamu kok tahu? Ih, bibirmu sigar gambir. Wis Peng, gak cukupe nang age. Sayang. Ya apa? Mamamu jualan sayur ya? Kamu kok tahu? Ya be. Kok mepeng yo beke. Tawurane. Ngene, Peng, menange, Mbak. Kon tak takoni. Ya apa ya? Peng, bapakmu tukang batu ya? Tak tahu. Rupamu koyo cetok. Kok beke ae. Ngene lho sayang. Iya sayang. Sampean niku kapan ngelamar aku? Aduh sayang, kasih aku waktu sehari kalau gak 2 hari. Kamu pasti bakal tak lamar. Sing temen ah. Iya sayang. Aku iku lho sampe gak kurang sing nakokno aku. Meskipun statusku janda gak kurang sing kepengin ngelamar aku. Aku ngeboti sampean tak tolak. Iya Nek sayang. sampean gak ono kepastiane luwih becik, ayo pisah saiki ndak apa-apa. Aduh sayang. Jangan. Wis rupamu koyo laron. Ya wis papa. Kapan aku kok lamar? Kasih aku waktu sehari kalau gak 2 hari. Sehari 2 hari loh ya. Iya. Lek sampe
sampai bleset janjimu piye? Antemono aku kaya raja kaya sayang. Tak seksene lho. Seksi lo ya. Lho, iya sukses. Cak Kuntet, Cak Kentut sampean seksine lo ya. Iya. Nek sampean 3 hari sampean gak ngelamar aku, Iya. Kan belum diajar kaya raja kaya. dipateni. Iya, lho aku dipateni sih. Ya aja. Temen lo ya. Iya sayang. Tanteni ning omah. Heeh sayang. Pokoknya lek sampean 3 hari gak ngelamar, tak tinggal rabi. Lho, aja sayang. Potongane kaya obat cacing. Ya wis baba. Aku pulang dulu ya. Iya, sayang. Tak tunggu ya sayang. Wah. Dadah. Dadah sayang. Dadah. Sayang. Cium jauh. Kon kaya walu kolok cangkemmu. Ya wis baba. Nek dirangkul pacare. Kaya artis gendong bedese. Lah iya, arek wedok lumotone mblitek. Gak kurang sing. Lah wong Lah apa sih? masalah. Nek awakmu masih diwane wong ya potongan menje ngono iku. Lah, Wong ngomong gak teteh kok ape rabi. ya wis baba. Apa? Kon seneng temen. Seneng temen sih. Ya terserah kamu. Loh, ya iya sih. Lah, Mami. Aduh. Ya. Kok iku mau nanti tak doleki Aku diajak main lirik ini. Duh, kerek kakekmu. Tak omongi kon lak kuliah sih. Lah petulinan betone nongko iki. Kon diapakno kok nangis kon? Aku tidak tahu. Dilakno apa? Cari Kak Tote lak ngomong. Ancen iya duh. Apane iki? Bedes ngujang kangen mbokne. Ojo sembarangan lho ya. Iki anakku tersayang. Anak semata nyang mang apa? Wayang. Semata wayang. Wayang nyang mang. Ojo dik sembarangan, ojo wani anae. Iki lho babone. Iya, Bapak. Sopo doyan? Bapak matamu ngono. Wong mboke kaya Sapa iki? Hah? Mamamu tak? Mamaku. Masalah. Sepurane Pakde kepangling. Pakde gondolmu ngono. apa bocah? Apa nak? Aku tidak ada terus Nabi. Heh? Tidak ada terus. Dilakno apa? Caranya arek elek kulur. Baca iki ya. Aja wanine ambek arek cilik. Kowe karo sapukan apa kowe? Kanggo iki lho banci tahan sih. Aku jahitno kelambi sapuke gak dadi. Klambine apik. Tibake wonge kaya gerandong. Mana? Anakmu kok saploe lho. Iku tas ngono tas. Lho, apa tasku? Mek perkara kon tawuran gegeran aja ambek anakku. Kon karo kondange aku sugene wong tak deco kene. Mangkane soge, pesugihane mburine. Nggih wadal anake dhewe iki. Kon tak kira bedes Jepang. Mulane soge, anake digawe wadal sampe idiot. Gak polane ngono. Aku biyen iki ngelairno anakku iku soro. Trimo ae wong wedok-wedok ngelairno. Paling soro paling ya cuma langsung sesar. Iki nyungsang. Bayi iki bisa nyungsang. Nyungsang yo apa Mas? Nyungsang biasanya kan apa sih? Lah sik dhisik. Lho mek normal sirahe dhisik. Iya. Mek nyungsang Sikile. iki manuke dhisik. Manuke. Astagfirullah, sakmene manu lah ya sak jepiples. Makane Cak, aku iki tak belani mati-matian. Biyen aku cek jamane nyinden. Aku iki tanggapan aku goyang ngeplek. Nah lah apa kok ngeplek? Dikira dokter keguguran. Walah. Langsung aku nang bidan terdekat. Nang bidan terdekat. Dipegagano Cak, dasterku dibuka. Blak. Ya, terus. Akhire. Meneng wae cuk. Konku tak jelasno. Kon iku menengo ta? Menengo. Ya, tak bener aku. Langsung dirogo ambek bidan. Beleng. Dirogo. Alhamdulillah Mami Okta. Anaknya laki-laki. Korone anak laki-laki ya bidane. Sing dicekel wekku kok. Wes padha
padha koplake ambek mboke. Bidane langsung tak jejeg congore. Bras. Ya gara-gara ndase dicekel Mang. Lah ya kok gak iso mbedakno ndase bayi ambek ndase penyu. Lah iya, bidan kok koclok ngono. Ndase kura layar ndase bayi. Arek iki krematur lho. Oh, prematur. Iya, Prematur krim. tak kira duduk bayi nglairno arek iki. Apa? Ora sang sampean apa? Lah kok gatek ngeden mermolo lahir. Ucul dhewe ya. Nih, Bleng. Mi, ya nuwun sewu lho Mi. Ya kebacut lah Mi, sak longgar-longgarane ku ya cek. Ngene. Gatek. Masa Gatek. rosot. Salah-salah watuk iku. Watuk terus metu pecutu. Apa kon? Wis pi. Kumpulan ku wong cilik-cilik padha cilike. Lah ya. Cilik kan. Kon lha apa kumpulan mbek tuwek-tuwek remek ini. Salahmu anakmu dek ngumpuli aku lapo. Wis, aja ngamuk-ngamuk ae. Ana ayammu lho guyang-guyu. Iki kalau. Jaluk duwe ayammu. Ya, minta uang. Ya Allah ya krek. Kok ditransfer ayammu. Ayah. Mamimu nek ana wong gandeng kepetenge kembung. Iki tak jenengi Bintang Sugepeng. Kate ngomong apa? Ini lho Mi. Wis, sampeyan aja ngomong ae, aja marah-marah ae. Gak ngomong gak dibayar didik goblok. Kale ngomong aku. Kate ngomong apa kok? Aku iki duwe karep. Emak iki gak gelem rabi kok ngomong rabi sih. Emak. Sing cekel lho kakekmu kuwi. Wong arek gak lapo-lapo kok. Lah iya. Sing ngomong rabi bekakas ini sapa? Hei, sing arep ngerapi Iki matamu sampe. ambek makne ha. Aja junjul. Apa? Awakku panas. Kon bab panas babong kok raimu kaya obeng. Mau Apa openg gremes ah. Iya, urutan keras ya mau. Lah apa le? Aku ini Yesus duwe pengen. Pengen apa? Pengen rabi, Mbak. Rabekne aku. Kecoa iku ngerti menungso ambek peking ngene iki. Sapa? Njaluk rabi. Kecoa. Kecoa. Kon karo rabi ana duwe pacar ta? Tuh, itu wis. Sapa? Tuh, iku Mang. Sapa jenenge? Siapa ya? Arek jurang kuping mang lho. Arek sang kopeng jarene. Kon kok pacaran ambek peking gek, Nak. Ya apa? Biyen makmu yo nang jurang kuping. Kau usah. Pacaran. Ya apa sih ini? Aku wis cewintal. Cinta iku ndelok. Ya ndelok. Wis ana sebabe kon niku kate rabi ku wis eling ta. Bekakasmu sak gopeke bedes ngono kok. Ya wis Wong bapak. arek njaluk rabi. Nek pancene wis karepe ngono ya turutono. Gak setuju Cak. Lah kok niku wong tuane dijaluki rabi anak kok gak setuju. Ngerti anane rabi ku syarat apa? Ya syaratnya ya kudu wis balik. dewasa. Telu. Apa? Siji, wis sunat. Terus? Nomor loro nyambut gawe. Telu. Iso ngadeg. Ya. Kok dhisik ta? Wis kok lak durung sunat. Heh. Kok njaluk rabi barang lho. Heh. Jasin kapanane ku sapa? Endi? Pinane ku. Nanggap Iku banyak. aku sing sunat. Ya wis turutono wis. Nek ngono sadurunge kon rabi gak apa-apa iki keinginan apik, keinginan genah Cak. Ya, sunatno. Mangsa bodho sampean ndolek tukang foto, catering, sak sembarang kali tukang syuting, sak calake. Sunatno saiki. Mumpung anakku gelem. Kanggone Ya. kalah sak pethuke ya. Sak Ya. pedhe. Ya wis. Sunatno aku ya, Maya. Biyen disunatno masal yo gak gelem. Ya ma bareng-bareng. Arek gendong. Ya Maya. Please. Tetep tak sunatno. Sunatno ya. Pacarmu ayu ah. Tuh, Maya mah koyo sampean. Kaya aku. Ya. Ya Allah. Lanang berarti. Tuh. Sampe gak wedok sih, Wedok. Mak. Ya wis, entenono. Cinta kene ya. Duh cek suwene sing nyunat iki. Sunat sing gak loro ya, Mak. Ana dibius. Ditemenan ya. Heeh. Temen dibius. Jiret tampar raimu. Duh, ayo mate. Duh. Iki langsung mamamu iki duwe gawe. Heeh. Tak tanggapno ludruk. Nah, lodruk ya. Ya. Lodruk apa? Budi Wijaya lho. Budi Wijaya. Mm-mm. Lodruk masa kini. Masa kini. Oke. Wis mari ngene tak sunatno entenono calake. Heeh. Mama telepon catering, tukang foto, tukang syuting kuade. Oke. Heeh. Oke, mantap.
Tinggal ko na jalan ya. Direk ke suwene. Daya ko unta di Mas Naji. Kene lho kusina. Lang ko siya. Oh, sunat iku kudu pijet dhisik. Cek, cepet waras. Breset sih. Ojo breset. Ya. Iya panas. Iki mek diseneni gampang panas. Jadi sudah dibakari. Aduh, nang direk ndek. Tukang sunat iki ambek foto syuting iki. Wis. Cara tukang sunat gak teko. Ya. Gak apa-apa, Nak. Gak apa-apa. Makku mau ana kethokan kuku. Banyak makan. Iso. Bisa. Melendi digunting, kethokan kuku dikikir. Tak juga ngeri apa? Woi. Ah, Sesuene rek, kuntet. Tak disalah tak gorong. saya. Pak, udah ketuan ya. Padahal wis tak transfer duwe lho, Le. Bisa mentransfer dia. Wis. 15 juta ge sunate tok. Kita sudah ya. Hei, aduh, aduh. Aduh lah kok balik. Lho dari sunat e. Sing sunat kudu aku ta. Sopo? Iki anakku ta. Walah nae bener nek. Boleh. La ilaha illallah. Apa nak? Lho, sampean pesenane kuntet mau. Yo. Tukang calak beno. Iya jalan deh. Aduh cek suwene hede cak. Keturun deh. Keturun. Aduh, kene nak, kene nak. Di bangku ya, Pak ya. Bangku mak nak, bangku mak. La ilaha illallah. Meneng aja umek kae. Kalau kan. Gak loro kaya dicokot semut. Iya, cukup cuma sabiro. Saumplung. Yo. Ya, gue. Sing kena cak. Ada. Ada ya. Aduh. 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 Aloro? Enggak. Gak Loro lho, gak loro aja nih. ya. Lara. Lara. Aduh, Ini tak sogrok pupune mbokmu. kok iso kene. Cek ngatek. Ya, Kene, cepet le. Jauh tane. ya. Mbak serius mbak. Betul ya, Mbak. Wes meneng. Iku duduk gawe nyunat iku. Bapak tingguri iku lho. Aja medeni sampean iku. Apa nih? Kok gawe arit iku gawe apa? Aret mari bapak ditamen deh. Aja didudukna iki. Gare wedi. Boleh. Lho kok nak. Dolekno sing cilik ae. Iya, cilik iki. Cilik. Temen. Lah apa yo? Menang ora. Pelan-pelan. Kok gawe pedang sih? Yo nih, ini mari baca ini tebok. Kok baca iki debok. Baca Kak, ini tebok. wis gak apa-apa. Kayak gini nih. Nek wedi lo kene, ayo nang jero nih. Sunat nang jero timbang keturun maneh wong iki. Nang jero. Wah, duwe gawe pasudan ini lho sing soro. Mongko anakku iki kepengin nang mari nang disunat. Walah. Ngene iki ana sing gowo ta gak? Wong udan kaya ngene. Peng, mek wis mari ngomong nak. Yo ngarek gerang, biyen cilik tak sunatno gak gelem. Saiki gede-gede SMA njaluk sunat. Aduh, ademe. Peng wis mari, Le. Gepeng. Peng.
Wah, iki paling dibius. Soale kegeden. Loh, kok njerit anakku? Peng! Lho nangis anakku. Lah apa le? Yang nih. Lho wis mari potol. Wes entek. Pucuke ya apa pucuke? Kowe nak cepetan metu wae. Le. Mangkano arek-arek sing sunat aja sampe dewasa, aja sampe kelas 6. Ya ngene iki alot ditataki telenan. Foto. Tukang foto teko, tukang syuting teko. Foto. Cantik, hutan-hutan. Lo mau gak dikai bios ah? Foto. Mangkane nek sunat gelek dina sing apik. Angger Jaluk dadak. angger sunat ae ngene iki pulian banyune teko. Foto. Hei, kita sebule nak. Foto. Monggo. Duh, Kandhane ono. Ya apa? Iki jek kae kekes, jek teles. Lho, iki kandhane ono tamian apa? Difoto. Sampeyan iku gak ono udan, gak ono angin kok moro-moro lungguh nang anakku. Apane? Pacara. Cak, anakku sama apa, Cak? Foto. Sopo iki, Nak? Pacarku ini. Pacarmu? Iya. Iki, Nak, iki jek sunat gara-gara kepengin rabi ambek peno. Cilikane gak gelem disunat. Terus sakniki cakot sunat. Takut sunat. Wah, ya wis gak apa-apa wis. Ya wis, nek ngono golekno dina sing apik, tanggapno Ludruk Budi Wijaya. Ngono aja. Sing bengi iki ditanggap karo wong Ndawa Agung, digawekno lakon apik. Lakone Gembong Singayuda. Ayo njaluk pangestu karo dulur-dulur dengan harapan semoga Budi Wijaya tetap jaya.